Barokalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sehat kita tinggalkan ibadah kita mubadilah bahasa angu kata sangu ingang bidang sakit wilujeng sanungan tiang ta'ala. Namun kali, kula namun dari jam berapa kalau jam sama Bapak Sudirjo katimbal nubuatan Allah Ta'ala ajal ingang saya mena awon awon mena saya mena awon alhamdulillah urban yang kami wasilah panjono ajal saya yang mena sama mungkin tuh nimbal Bapak Sudirjo kanti bunga nanti kalau kau nak katimah dipun tamis doyo amal ibadun dipun Pari mahfud sejauh ke lapati pun mungkin almarhum Bapak Sudirjo mengingatkan papan ingang saya papan ingang langsung itu katimbang nari kau sungguh alam dunia amin jamin silah walid arrahmanirrahim ya bantuan asyur la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasul Salini sanjangan kue yen wes kudal rabi samule dari Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Hayya 'alas salah Hayya 'alas salah Hayya 'alal falah Hayya 'alal falah Allahu akbar Allahu akbar La ilaha illallah Rahmatullah wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Kulo sae wa ilai ala hal ila wajha lakul kum aidar zaun kulo na fil aidal mat wa inna ma tawazzul usul min amal qiyama fa ma yukhana an nar wa udan sana faqat fad wa mal hayatun ya al managur minna khalaq wa fiyan wa min wa miha nukhrin dura minna khalaq li adi basarab wa fiyan nukhrin dura wa minha nuhritukum lil kutin wal hisab bismillahi wa billahi wa min wa'ala wa ila wa'ala rasulillah hada ma wasadal mutadun ingkana ula sama ba'idam ba'idam mutain mudun ibadun bapak sutir sa'ibu semak siruh mati lan sa'ibu sengalam waleng alam buri yang ngalam bariyah siro ojo nganti lali kang piro kang siro sungguh nali siro mati Iya kuno sen temen ora ana apa aku jawab tangan lah ana sen kancane Muhammad datu aku jawab tangan lah eh Bapak Sudir sing ati-ati yen sira dikene mulai karo kang dipare nyoba marang sira iya sira aja kadet aja geter ngerti sak temen kang bakal nengai sira padha mego tangan lah eh Bapak Sudir yen mulai karo takon marang sira mengene sapa pangeranmu sapa marang sira mengene sapa pangeranmu apa agamu sapa nabimu lan apa kamu lan apa kang sira nali sira mati yen sira ditakoni mung jawab pangeran Gusti Allah yen kaping pindho ngene takon jawab meneh Gusti Allah tangane pangeranku yen kaping telu ngene takon iku pitakon kang pungkasan sira jawab kang tegas aja ketulan aja kuwatir Gusti Allah ku pangeranku agama Islamku agamaku Gusti kanthi nambah iku nabiku kitab Al-Qur'an iku panduanku salat sembahyangku wajibanku wong Islam kabeh iku seduluku Nabi Ibrahim bersama bapakku aku urip lan mati karena nutupi ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. He Bapak Sudir kujak kang temarang sira kang teman-teman ngerti yo yen sira bakal mangkut ana ngambur nganti bisa dina kiamat. Iya iku dinane wong ale padha ditangake. Hei Bapak Sudjo ngerti yo yen pati uka manggon ing kubur pitakone mung kan nang ing kubur dinane tangis ing kubur anane hisab terasu wajrul mustaqim neraka swarga kabeh mesti anane sedune dina ki mas mesti kok lan sedune Gusti bakal anake wong kang ana ing kubur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami pimpinan anak cabang Gerakan Pemuda Ansor Kecamatan Muntilan beserta Satkor Yon Banser Kecamatan Muntilan mengucapkan bela sungkawa sedalam-dalamnya atas berpulangnya sahabat sekaligus senior kami di Satkor Yon Banser Kecamatan Muntilan Mbah Sudirjo yang berpulang pada hari ini. Semoga amal kebaikannya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan segala kesalahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami wakil dari Takmir Masjid Miftal Huda ikut berbela sungkawa yang sedalam-dalamnya atas wafatnya Bapak Sudirjo, termasuk aktivis juga di Karangwatu. Oleh karena itu sekali lagi saya sebagai Takmir juga termasuk kehilangan sosok tokoh Bapak Sudir. Mudah-mudahan amal baktinya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala dosa-dosanya juga diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi maghfirah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ditempatkan yang lebih baik daripada di tempat yang ada di dunia. Saya kira itu dari saya, ada kesalahan mohon maaf. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sih.